Dan Imam Harumain mensyaratkan في أماكن مختلفة, di tempat yang beda-beda. Jadi kalau kampung itu besar, di tengah desa harus ada jamaah, di pojok-pojok yang biasa digoni gerduwo itu juga harus ada jamaah. Lo pernah lo di dekat kampung saya itu, jamaah itu satu, semuanya di masjid. Saya bilang jangan, jangan semuanya di masjid. Itu yang pojok desa itu agak gerduwo. Aku kan gak musola di situ. Dibikin. Yo gerduwone mirip tenan. Ini penting saya utarakan karena tadi malaikat itu kan di semua buminya Allah itu akan nangis kalau ada bumi yang nggak dipakai sholat, nggak dipakai sujud. Karena malaikat ini menstatuskan bumi itu محل sujud. Makanya kata Rasulullah وجعلت لنا الأرض كلها مسجدا, semua bumi Allah itu hakikatnya adalah tempat sujud. Sehingga kalau nggak ada sujud itu ya kecewa. Bumi ini kecewa sekali kan. Makanya harus في أماكن مختلفة, tempatnya harus beda-beda di mana-mana. Supaya syiar. Kulo niku lami sangat di pikiran niki dan ini pasti benar. Sing darani salat iku nglakoni salat. Ya sing darani salat iki nglakoni nopo? Salat. Kados kula mulai takbir ngantos salam niku jenenge nopo? Salat. Kemudian kita ini hidup di dunia nyata. Misalnya kena ra mangan itu ora iso salat. Go awak lemes iku ngadeg kayak ora iso apa meneh nopo? Salat. Sehingga ada وسائل, wong kon mangan ben kuat salat. Kemudian ada وسائل lagi, misalnya gini, ini pengokno tenan. Nabi Ibrahim itu nabi yang luar biasa. Beliau Khalilur Rahman. Dia tahu kalau fisik manusia itu kalau tidak makan itu tidak bisa sholat. Sehingga beliau itu ngerayu Pangeran, ya Allah, ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Gusti, tiang-tiang Mekah utawi pecinta Mekah atau siapa saja yang Islam niku paringi kelar mangan. Ben nak kelar mangan niku ben kelar sholat. Sehingga para ulama juga mengkiaskan, misalnya begini. Kalau kita tidak punya otoritas politik, maka sholat dilarang. Sehingga kita juga menjaga otoritas politik supaya sholat itu gak dilarang. Caranya gimana? Misalnya gini, saya ini buruh di pabrik milik Cina yang non muslim. Gara-gara saya buruh dilarang apa? Sholat, karena mengganggu jam kerja. Kalau saya mampu bikin koalisi buruh menuntut hak sholat, saya harus melakukan itu. Karena itu cara saya untuk mendirikan sholat. Atau kalau ada umat Islam mampu kaya dan bisa menciptakan lapangan kerja dengan membolehkan sholat, maka harus melakukan itu demi tegaknya sholat. Makanya ini kelirunya kita-kita. Nyongkone ngelakoni sholat itu pokoknya ini dewe sholat. Dia agak mikir bahwa untuk bisa sholat itu dibutuhkan kekuatan ekonomi, kekuatan politik. Saya tuh ngaji di mana-mana, saya ulang-ulang. Islam ke Selat Malaka itu Thailand sama Indonesia itu umurnya bareng. Cuma kebetulan Thailand nggak milih politik, negara dikelola non Muslim. Tahu-tahu sholat tuh dilarang di Thailand. Indonesia kebalikan, lah kiai ini seneng politik, keterusan nganti saat ini, paham ya? Akhirnya ra Wali Songo itu Islam lagi rong generasi. Iku wis gawe Demak nopo? Wah, ratri mau sholat dilarang. Nak ra sholat ra iso dadi presiden. Jadi saiki sholat malah wong bupati kok ora sholat, terus ora ngarah dipilih. Gubernur kok ora sholat. Lho, ora ngarah dipilih. Ana cah ayu sholihah kok sing lanang ra bebo sholat, ya ora payu. Iku keterusan paham. Tapi ini mau cerita. Jadi karena redaksinya Quran itu وإقام الصلاة, mendirikan sholat supaya sholat itu berdiri bukan kamu saja tapi seluruh negara dan itu dibutuhkan macam-macam tadi. Ibrahim menyontohkan kekuatan politik, kekuatan ekonomi bahwa untuk sholat itu harus وارزقهم من الثمرات, harus ada materi, materi fisik yaitu orang makan. Terus di ayat umum Nabi Muhammad dicontohno ciri utama agama wis menang ku Muhammad وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Ciri utama kemenangan Islam Muhammad, nak orang melaksanakan Islam itu sudah tidak ada ketakutan. Disebut وليمكنن دينهم الذي ارتضى. Jadi kira-kira perasaan kulo ada satu negara yang lama sekali ada Islamnya, kemudian sholat di situ takut, sama negara yang sholat tidak takut. Coro alamat untuk futuhe Pangeran yang milih negara yang sholat itu udah tidak takut. Mergo Allah ngendikan وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم. Allah bikin tamkin. Tamkin itu kemampuan melakukan ibadah secara netral, secara kuat. Terus ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا, dan mereka melakukan ibadah itu merasa aman, tidak merasa takut. Kayak dulu sahabat sholat tuh sembunyi-sembunyi. بعد فتح Mekah, sholat terang terang. Ini penting kalau ingat no. Jadi sing sufi goblok ya ben mari, ben gelem rontok politik. Sing politik ya mari, sholat itu rambut tebar pesona. Jadi sepodo mari ini, terus yang waras kowe tok ya ujub kowe nanti pikiran. Ya pokoknya iki ngomong ilmu ngono ae napa, ora usah ujub-ujuban, pokoknya ngomong napa? Ilmu. Ora usah terus ngrasa suci dhewe ya ora. Wong rom ya lagi tak kandhani iki wae ujub. Tapi yang jelas neng ayat itu jelas, sorry, ada kata-kata ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Jadi ciri utama agama hebat itu kalau merasa tamkin. Kowe rabi yo iso, wayoh yo iso, itu berarti wis jos. Ya. Beragama secara apa? Benar. Paham ya? Tapi nak wani ya pokoknya sepenting itu wani. Lho, kula di kanca bojone loro telu iku langsung legal kabeh, didaftarno langsung legal kabeh. Kondang tenan. Rabi langsung wakeh, didaftarno ya langsung legal kabeh. Ya kok ya hebat tenan. Tapi kok kuat suwe ora ya ora roh, nah iku takdir no. Tapi ini penting kula aturno nggih. Kula niku kan maca tarikh niku kathah. Maca tarikh niku kathah. Di antara tarikh itu kenapa semua nabi itu kok menguasai negara? Enggak ada nabi yang enggak menguasai negara. Nabi Muhammad pada akhirnya menguasai Mekah Medina. Ada Fathu Mekah. Karena dengan menguasai ini berarti sholat ibadah menang. Napa? Sholat ibadah menang. Kalau enggak ya dilarang. Dulu orang sholat di Masjid Haram itu dilarang. Dulu orang Islam sholat di mana-mana dilarang. Sampai Islam kuat, terus berani terang-terangan sholat. فاصدع بما napa? تؤمر. Di Indonesia sekarang luar biasa. Malah pejabat yang enggak sholat itu dijeng wong. Kira-kira malah ra dadi. Golek bojo wong ra sholat saiki kangenan. Musibah. Wes pokoke jos. Tambah kowe ketok khusuk, sawangane tambah gampang rabi. Jajal misalnya Mustafa nganti bathuke ngecap, koyo wayah iku koyo mungkin. Lah, berhubung sujude urung urung kaya kan sah ta ora wayah dengan bathuk ini. Maksudnya geng meyakinkan kan. Koyo orang iso ngajak ning swarga lah. Pokoknya dengan rai seperti ini tuh masih itu. Coba dekne wis abid, goni syarat sugih abid tok ya. Wis pokoke lakoni wis nawani ya. Tapi ini penting kalau terang ya, makanya istilahnya وإقام الصلاة, mendirikan. Jadi sholat itu berdiri. Terus kedua, kata Imam Haromen, sholat itu harus في أماكن مختلفة, di tempat yang beda-beda, sing ma'rufah, sing dikenal. Jadi wong kok sholat ning isor pring dhewean itu gak sah dari Imam Haromen. Sholat kudu di tempat terbuka, terutama fardu. Sehingga kata Imam Haromen, kalau sudah ada jamaah tapi في بيوتهم, di rumah masing-masing, لا تظهر بها الشعار, yang syiar tidak kelihatan, قوتلوا, tetap diperangi. Makanya syaratnya jamaah itu harus di tempat apa? Terbuka. Karena ini butuh syiar, butuh so bahwa Islam ya demi sholat, bukan sholat demi Islam. Jadi kita bela-belani kelar mangan yo ben kelar sholat, menguasai politik yo ben sholat tidak dilarang. Kita menguasai publik biar publik terinspirasi oleh hukum Islam rupanya apa? Sholat. Sehingga kata Imam Haromen, kowe sholat jamaah, maksudnya ora sah makili fardu kifayah, nak sekedar sah ya mungkin sah. Tapi jek قاتلهم الإمام. Dan Imam Haromen mensyaratkan في أماكن مختلفة, di tempat yang beda-beda. Jadi kalau kampung itu besar, di tengah desa harus ada jamaah, di pojok-pojok yang biasa digoni gerduwo itu juga harus ada jamaah. Lo pernah lo di dekat kampung saya itu, jamaah itu satu, semuanya di masjid. Saya bilang jangan, jangan semuanya di masjid. Itu yang pojok desa itu agak gerduwo. Aku kan gak musola di situ. Dibikin. Yo gerduwone mirip tenang. Ini penting saya utarakan karena tadi malaikat itu kan di semua bumi Allah itu akan nangis kalau ada bumi yang nggak dipakai sholat, nggak dipakai sujud. Karena malaikat ini menstatuskan bumi itu محل sujud. Makanya kata Rasulullah وجعلت لنا الأرض كلها مسجدا, semua bumi Allah itu hakikatnya adalah tempat sujud. Sehingga kalau nggak ada sujud itu ya kecewa. Bumi ini kecewa sekali kan. Makanya harus في أماكن مختلفة, tempatnya harus beda-beda di mana-mana. Supaya syiar. Kalau jamaah tetap di rumah, قاتلهم الإمام, masih boleh diperangi oleh imam. Terus ketiga, ini penting kalau terangkan masalah iqamati sholat. Sholat itu pentingnya jamaah, itu sing keliru, itu melok bener. Sing mardud melok makbul. Karena ndak mungkin kan wong 40 ra wali kabeh. Aku ya mungkin 1000 ya ora wali kabeh. Normalnya itu kalau ada orang dulu, era dulu, angger orang 40 mesti sing sitok iku wali. Kayaknya sekarang 1 juta pun nggak jamin ada apa? Nggak ada wali, tapi nggak masalah lah. Mungkin zaman akhir kriteria wali juga agak seketat zaman zaman dulu mungkin. Masa beda zaman kualifikasinya masih sama. Tapi kan saya kira angger segawa nasihat ngalor ngidul paling. Ya, ini saya turunkan lah kualifikasinya saya santai. Sholat itu iso bener itu baru kayak wong akeh. Dulu itu sholat itu kok cah cilik. Kalau nu gak ada kitab namanya ini disertasinya dokter profesor namanya itu Muhammad. Kulo nu kenal sama orangnya, dulu pernah ke Sarang. Anak Syekh Rojab. Abahnya itu profesor, terus punya anak ya profesor juga. Dia nulis tentang fikih Imamil Haromen. Kemudian saya pernah ketemu, pernah Sarang. Saya beli kitabnya, mulai kitab disertasi doktornya sampai dia setelah jadi profesor fikih, profesor fikih. Dia ngarang judulnya Fikhu Imamil Haromen. Dia nganalisis cara berfikihnya Imam siapa? Haromen itu gurunya Imam Ghazali. Wah, itu lama yang luar biasa betul. Dia itu orang Irak. Mangkel deh, Mekah jadi kota mati mangkel. Mangkel ulama mandi kan. Dia udah bener Mekah, mulang. Nggak mulang ya ngawur-ngawuran. Ngawur ngawur wong alim tapi coba apa bayangno kowe. Maksudnya ngawur iku pancen bahasa Arabe tenanan iku ismam. Ismam iku budek, budek ku ora peduli. Mulane tak terjemah ngawur, ora koyo ngawur, ngawur ora ono kiase. Ya bahasa Arabe tenanan ismam. Ismam pun mau budek, dari kata apa? Sumun, enggak mau tahu. Mulang di Mekah. Ya, dasar wong keramat. Mulang sing ngaji yo akeh, sing gething yo akeh. Eh, mulang ya di jalan. Bareng Mekah wis ruame ilmu, pindah nang Madinah. Gak terima di Madinah mati ilmu. Mulane digelar imam nopo? Haram. Semenjak itu Mekah Madinah itu ada geliat fikih. Mereka digerakkan oleh imam siapa? Wah, nak ngendikan wis kuwasa repol jadi haram ini kuwasa repol. Makanya Imam Ghazali di Ihya sering keras karena didikan guru. Wol karena jadi Imam Haram, ngamukan wong. Ya itu beliau termasuk yang fatwa jamaah itu tidak cukup fi makanin wahid, kudu fi amkinatin mukhtalifah, di beberapa tempat yang beda-beda karena semua ardua nggak boleh dipisahkan dari sujud. Sehingga terus dia untuk gelar nopo, imam nopo, Haramain. Kalau ada kitab sekitar berapa jilid ya, ada 8 jilid atau 9 jilid yang kitab karangan beliau namanya Nihayatul Matlab fi Dirayatil Madzhab. Itu kitab induk. Jadi Imam Ghazali alim gitu itu karena barokahnya dididik Imam siapa? Haromen. Haromen itu luar biasa. Yang paling saya kenang dari Imam Haromen itu gitu. Nak ngendikan ku ambek ngamuk. Wis masyhur. Kok yang menang kalah itu ngamuk. Tapi ngamuk wong alim ya tetep keramat terus. Kowe ngamuk ya guyu cah cilik. Ya apa ya, kaya stres ngono modele ngamuke nek wong ra alim iku terus kaya mergo rondo. Tapi nek ngamuke wong alim itu duwe napa? Terus dia menulis faedahnya sholat. Jadi perjuangannya Rasulullah kayak begitu, sampai jihad, sampai perang, supaya sholat itu tegak. Makanya dimulai Nabi Ibrahim ketok nak beliau Nabi betul ngendikannya Robbana liyuqimus sholat. Supaya mereka melakukan sholat, cobalah karena mereka manusia, kasih uang, kasih makan. Karena mereka kalau nggak makan nggak kuat sholat. Robbana liyuqimus sholat. Saya bela-belain mendoakan penduduk Mekah punya uang itu mau supaya liyuqimus. Berarti fas sholat maksudah, tujuan kita makan adalah ben kelar. Sekarang kan enggak. Ayo sholat sik ben mangan enak. Berarti mangane iku tujuan, salate iku lan iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kena buka Ramadan, niku cara aku sampe mangan sik, aja sok khusuk terus ora usah mangan, ben mangan sik ben salate tenang. Ayo salat sik ben bukane tenang. Ya berarti kowe bela-belani mangan, salate mau lantaran. Usum ndi ning kene kowe? Ora ora wali-wali. Tak delok raine iku durung wali, mergo iku cek salah. Tapi nanti kualifikasinya diturunkan jadi wali supaya gampang jadi apa? Terus keempat begini masalah sholat. Kalau gak ada kitab Fathul Bari, syarahnya Bukhari. Itu nabi-nabi saking senengnya sholat. Kata Rasulullah, Wa ra'aitu Musa tahtal kasibil ahmar wa huwa qa'imun yusalli ala qabri. Saya melihat Musa pertama ketemu, dia masih di kuburan, di tahtal kasibil ahmar. Ada gundukan merah dekat Yerusalem, itu sekitar berapa ya? Sekitar 6 kilo atau berapa. Karena kalau di teks hadis, saya ulang lagi ya, di teks napa? Hadis Nabi Musa itu sebenarnya mau mati itu di Tih, mau wafat itu di Tih. Tih itu ya dengan Masjid Haram masih 20 kilo atau berapa, masih jauh. Terus beliau kata Nabi Musa, Nabi itu unik semua. Ya Allah, matikan saya romyatan bihajarin ila ardil muqaddasah. Saya inginnya mati banyak selemparan batu karena dulu gak ada kiloan, gak ada meteran, ukurannya romyatan bihajarin, sekuat orang melempar batu, ya sedekat itu saya mati. Ya kira-kira berapa? Orang melempar batu itu paling berapa kilo? Kira-kira sih. Gak buanter, wong Arab lho, aja wong rono. Wong Arab wis bar mangan, aja. Hah? Nak watu watune cilik tak gede. Nak watune gede kok. Nak jak matematika jeblok. Gak piro? 100 meter park kan? Hah? Bro. Nah itu di situ Nabi Musa itu sholat. Kalau nate teng makome Nabi Musa, makom itu tempat beliau sholat dulu. Teng kuburannya, meskipun kuburannya mukhtalaf alaih tentu. Terus di Syarah Fathul Bari itu gini, termasuk yang ditulis Said Muhammad dalam Mafahim Ajiban Tuhan. Rasulullah itu saking senengnya sholat, nah gini, ketika saya belum pernah ketemu para nabi kecuali pas itu kuburan di kuburannya sholat do munfarid sendiri. Kan gak iso ngentongi jamaah, mau ndak mau harus sendiri. Pas Nabi Muhammad mau Isra itu kan beliau di Baitul Maqdis. Semua sholat datang. Karena mereka hobinya sholat ini mumpung ada imam besar. Imam besar Kanjeng Nabi maksudnya ngono apa Pak? Kowe kok aja terlalu jurnalistik. Mumpung ada imam besar, Imamul Muttaqin itu, yang di tarhim-tarhim itu. Di tarhim-tarhim kan diterangkan yang ada tuh musola-musola yang masih pakai tarhim itu. Wa taqaddam tali sholati fasolla wa antal seperti terus wa taqaddam tali sholati fasolla terus wal antal apa? Imam. Kemudian para nabi datang, kamu maju dan kamu menjadi apa? Imam. Itu nabi sebelum Mi'raj itu kenangannya para nabi ya sholat. Jadi semua nabi datang ke Baitul Maqdis itu hanya apa? Untuk sholat. Mumpung ada ya Imam al-Muttaqin, Imam al-Mujahidin, imam besar, ahli jihad, ahli taqwa. Itu semuanya gitu, semuanya demi sholat. Singkat cerita ketika Nabi mau kapundhut, saking senengnya sholat itu ngendikan, saya hafal teksnya. Saya ini mau meninggal, kata Nabi. Dan saya melihat para nabi itu sholat di kuburannya. Terus kata Nabi gini, wa ana akramu ala Allah. Dan saya terlalu terhormat. Saya ini terlalu terhormat di mata Allah. Untuk membiarkan saya 3 hari meninggal, kemudian saya tidak sholat. Jadi pastikan kalau saya terpaksa ngalami masa-masa keceluk mati mayit, maksudnya keceluk ya tentu tidak mayit hakikatan karena semua nabi itu ahya, semua nabi itu hidup. Umpama aku keceluk ngikuti prosedur umume wong sing keceluk kapundhut, paling banter mau 3 dina. Aku iku isin mbek pangeran, terlalu terhormat pangeran. Kok aku terus ning kuburan kok amen turu mati terus sholat. Jadi Nabi cita-cita terbesar beliau setelah meninggal pun itu mau melakukan sholat. Wa ana akramu ala rabbi. Setelah saya meninggal gini, walam usolli ba'da salasin. Kemudian saya tidak sholat setelah masa 3 hari. Ya masa 3 hari mungkin itu pilihan Nabi karena mau tidak mau harus ngalami proses peralihan alam ya. Tapi tetap cita-citanya itu sholat. Nah saya ini gue iso sholat udah spring susu. Nah, ya Allah, ya naudzubillah dan sampai sejak urip besar. Terus keempat, sebaiknya imam sholat itu yang paling alim, paling akrok, paling bener. Itu awal-awalnya gitu. Tapi nanti kan terus kayak seleksi KPU. Misalnya Mustafa, wis iki jenggoten wis sunah Rasul tuwa wis bener. Tapi engko tajwide kalah mbek Ki Fuad. Ki Fuad misalnya tajwide bener kalah sepuh mbek Pak Hudi. Nanti kan iso seleksi kan ribet. Sajane apik aturan itu, tapi nanti sini ribet. Terus Ruhin menang. Wah, ra iso sing paling parek pangeran jare Nabi wong fakir. Wah, seset barek aku. Wah, yo repot. Dulu itu sholat itu memang diseleksi betul. Karena يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله, yang paling berhak ngimam itu yang paling أقرأ, yang paling أفقه, yang paling أحسن, yang paling أقدم هجرة. Di kan ada aturannya. Satu, yang paling bacaannya benar. Benar tok harus tahu apa maknanya. Karena kalau nggak tahu maknanya itu, kalau wakaf itu fatal. Ya fatal tuh, Pak Budi. Misalnya ono wong wacanane apik terus wakafnya gini, إن الله لا يستحيي, terus wakaf. Ayo prono. Mulane wong-wong sing korek suarane apik mbok do tobat, belajar maknane Quran. Kadang wakofe iku fatal. Ya ono sing wakaf ngene misale. Apa itu? إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى. Berarti artinya terus piye? Dadi sing nampa dakwahe Pangeran iku wong. Kula niku cara pantes wae ngarang bab wakaf fasol, tapi kira-kira do angel balelo wis rugi. Jadi yang keliru di Indonesia ini, kritik saya terbuka pada yang belajar tajwid hanya makhraj. Sebetulnya dulu definisi tajwid itu tidak hanya makhraj, termasuk معرفة الوقوف والوصول. Makanya nenggone Jazariyah وبعد تجويدك للحروف لا بد من معرفة الوقوف. Jadi wakaf itu inti tajwid, tapi sekarang wong muni ahli tajwid itu maknanya makhraje tok. Wakaf fasol jeblok, sehingga ana wong wakaf إن الله لا يستحيي. Ya prono. Tapi zaman sing so sempurna iku sapa? Ya sudah lah, sing iki tampa wae, sing zaman akhir tampa wae. Cuma sebetulnya kalau mau belajar tajwid itu ya sak paket belajar wakaf dan wasol. Karena sekali salah itu fatal. Pemenang wakaf juz 24. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار الذين يحملون العرش. Oh, malah tutuki malaikat Jibril. Mergo ning kono أصحاب النار disifati الذين يحملون العرش. Oh, neraka halus. Makanya wakaf ini penting sekali. Lho, kula nu gadah kitab karangannya Hasan bin Hadi Assegaf. Saking judulnya kitab الجوهر المصون في قراءة قولون, qiraahnya Nafi yang riwayatnya Qolun. Sampai saking dukane Habib Hadi, Hasan bin Hadi Assegaf. Itu orang-orang sadat yang terkenal ahli qiraah. Sampai ngedikan gini, saya ngapal kitabku nem wakaf tok دخل الجنة. Saking mangkele wong wis ora belajar. Roh tok nem sangka wakaf. Iku دخل. Lah, aku iku apal ae ketan. Jadi potensi mlebu swarga itu tinggi lah karena nem wae swarga. Kalau puluhan, mungkin ratusan. Karena ya tadi fatal, kalau tidak tahu itu fatal. Ya, tapi piye, zaman akhir ki apa? Wong-wong ra sempurna. Ya sudah, nggak apa-apa, sudah kita seperti ini, kita terima saja. Semenjak wong podo buletes, untungnya Nabi ngendikan ra iku tok. صلوا خلف كل بر وفاجر. صلوا خلف من قال لا إله إلا الله. Semenjak iku ora ono seleksi. Mane kula nu salat teng putih-putih makmum, guling-gilingan nak imam ora usah diseleksi. Pokoke KPU wae. Dadi kula wis anggere ana wong imam nggih. Hingga detik ini kula sering makmum. Kalau sampean kapan-kapan nak tua yang imami kapan-kapan. Tapi saat ini sementara makmum, giling-gilingan nak sholat itu sesuatu yang baik. Bahkan ketika diimami orang yang kurang baik. Masyhur itu kan. Ketika Said apa? Ketika si Diraspan dikepung oleh orang-orang Khawarij, semuanya itu فساق. Terus sholat didirikan. Ketika sholat didirikan, karena orang soleh-soleh itu dikepung, diimami mubtadi, orang yang sangat bid'ah, ratir mau bid'ah, sangat bid'ah. Bahkan orang yang imam ini termasuk orang yang menghendaki Husain terbunuh, apa, Said Utsman terbunuh. Orang-orang baik di dalam gedung, termasuk Sayyidina Utsman, Sayyid Hasan bin Ali, terus ada Abu Hurairah, ada beberapa itu di gedung. Terus ketika sholat didirikan itu ada yang usul ke Sayyidina Utsman. "Ya Utsman, apa engkau membiarkan mereka ngimami sholat sementara mereka bid'ah-bid'ah itu?" Jawab Sayyidina Utsman lucu. الصلاة أحسن ما يعمل الناس. Ini ada di Bukhari. فإذا أحسن الناس فأحسن معهم. Sholat itu perilaku terbaik manusia. Kalau mereka sedang sholat kan sedang baik, ya sudah nggak apa-apa kamu makmum. Setidaknya pas sholat itu sedang baik. Saking arifnya Sayyidina Utsman. Makanya sama makmum Rukin ya bolak-balik. Setidaknya pas sholat itu pas waras. Lah, aku pas beda-beda ya pas rata anut. Pas sholat kayak Mustafa ini pas sholat ya tak. Tapi nak pas turu ngaji ya ora tak. Jadi sementing itu pas sholat itu kearifan. Aku lo makmum wong bolak-balik, kecewa ya bolak-balik, tapi aduh. Mulane kula nu mantep, kula mantep dosa kula disepuro, kula husnudzon mbek Pangeran. Wong Pangeran dawuh أنا عند ظن عبدي. Kula nu zaman melarat, saiki lah ya urung sugih, tapi kula niren tuh melarat di bangsa iki. Moro Jogja niku beto kerdus. Kalian santri kula kalih. Kula riyen zaman melarat to di santri. Jadi sepakat kiai. Jadi melarat lah yo. Lho, kula zaman melarat itu wis ngorek kitab mahal, kitab tertinggi loh. Setelah Fathul Qorib, Fathul Muin, Fathul Wahab itu kitab banyak santri Sarang yang ikut saya karena ingin ngaji sama Mahali. Padahal tamat aliyah Sarang. Jadi mulai dulu saya di Jogja pertama itu mahal. Saya kira tak dono Nashoihul Ibad. Lagi nak gelem sorogan loh, tapi yo sing maca. Tak baleni neh mulang nopo? Mahal. Tapi sekali raiso tak usir. Itu makmum. Lalah itu lunga aku itu ba'da subhi, saka Narukan ba'da subhi. Pas antara Pati Purwodadi itu sudah masuk Purwodadi itu wae Jumatan. Kulo niku wedi Pangeran. Senajan to ana kaul-kaul sing darani musafir oleh no. Ninggal apa? Jumat wong kula musafir tenan, misale kula teng Narukan ya ora omahku. Singkat cerita aku tetep medun. Padahal gue kerdus kali perjuangan. Salat. Dan iku wudune ku ning kali. Sing Jumatan mau 16. Imame maca Fatihah kok wong jihad, yakin. Aku sih yakin Pangeran ra nampa ora mentolo. Wis aku yakin aku ya. Wadi ya wis. Walhamdulillah rabbul yakin sekali ya Allah. Mulane kula semenjak iku ora fanatik tajwid. Ana wong makhraje apik tapi engkek, makhraje keliru tapi jihad. Bayangno wis gak mentolo lah Pangeran nolak iku. Berarti mun wis dina sira. Aku sholat nganti nangis. Sampai dongaku tak rubah, ya Allah. Anta akramu min an tarudda sholata jenengan terlalu mulia untuk menolak kula sing menusati kula atos, umpama kula zuri mawon kula tampa. Kok jenengan Rahman Rahim. Cek tegane jenengan batal to salate tiyang iki. Mpun Gusti, jenengan tampa mawon. Mpun nak boten ditampa kula ya rasa tampa pisan wis. Insyaallah. Tapi kalau tetap wajibno makhraj iki mau cerita, oke ora usah melok-melok, aja terus sensitif. Kok cawe wedok sensitif. Gus kok gak wajibno makhraj, sembrono. Ya tetep wajib makhraj, wajib. Cara Imam Jazari sebuti wa hakadha menyu ilaina napa wasola itu. Jadi Quran harus dibaca dengan tajwid karena mulai dulu ya Quran dari Rasul sampai kita ya dengan apa? Tajwid. Tapi ada kasus-kasus tertentu yang tajwid itu nggak bisa kamu wajibkan tadi. Daerah itu sudah terbelakang, baidun minal ulama. Singkat cerita setelah saya sholat Jumatan tadi, santri saya dua itu ya ada. Dia sesuai prosedur fikih kalau nggak sampai 40 itu ya ada. Dan dia yakin kalau iktimamu qari'in bi ummiyin itu tidak sah. Wong dekne iso ngaji mahal di dadi roh. Wong korek makmum wong ummi itu nggak sah. Dene ya ada. Tapi aku ora ya ada. Ora krono sapa tak Gus lah jenengan mboten ada. Aku nak ya ada iku mari takabur. Kaya-kaya salat wong ku ora ditampa. Wis aku spekulasi kok sowan Pangeran athuk ora takabur timbang ya ada. Wis kowe ya tetep ya ada aku ora usah. Tapi ya ada iku sampe isin mbek Pangeran. Gusti jenengan iku wong mulia, zat sing mulia. Gak mungkin lah nolak salate tiyang niku. Wis 16 lah pun. Dadi aku ra ya ada iku kuwatir ujub, kuwatir takabur mosok Pangeran ra ngesahno. Salate wong sing jihad. Obar runtuh sing mamah aku delok sakit. Lah maca Fatihah ngono geger yo. Kok wong kelahiran lho, kok wong kelahiran. Angel temen contone. Nah, mbon niku akhirnya makas tu sini, nah saya bertahun-tahun seperti itu. Tapi wong alim sak donya mesti kembar. Pas niku kula ya ora roh takbir. Alal hak pas itu saya enggak tahu takbirnya. Bahwa sholat Jumatan 16, 17 itu sah. Pokoknya dunal arba'in itu sah. Singkat cerita suatu saat saya dapat kitab. Ya era-era sekarang itu dapat kitab namanya Tazkirun Nas. Dikarang seorang habib alim alama namanya Tazkirun Nas. Beliau ngendikan dalam kampung tertentu yang masyarakatnya dunal arba'in nggak apa-apa sholat tidak usah sampai apa 40 dan sah. Terus beliau cerita, saya pernah, kata beliau cerita, sebagian wali abdal pernah sholat di satu kampung di apa itu makmumnya mau 11 wah 15 Jumatan. Terus ditanya sama muridnya, ya Habib ini orang 14 kok kamu tetap Jumatan di sini? Ono aku padha mek wong 1000. Dadi ya, dadi akhire ono wong makmum alim wis anggap ae ono wong. Panganangan yo bener. Fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asyaddu ala syaitani min alfi abidi. Berarti bandrole wong alim sitok iku padha karo wong. Wes aku wis GR-GR dhewe iki mau wong 16 tambah aku sitok. Misale Aku ora 1000 nak trimo 20 cek. Buate cek ono lah nak trimo 50 lah cek ono lah. Yes. Tak dongkrak. Karena tadi ini penting ya, supaya kita ini tidak angkuh. I'adah dalam konteks ikhtiyat memang baik, tapi kadang melahirkan takabur. Saiki ana wong makhrote apik mau digo qiraah engkek. Bariku untuk hadiah umroh. Berarti dekne ngitmai Quran nak trimo entuk. Kowe ngerti entuk iku mendapat. Ya ta ora? Tapi aku ora muni haram lho. Ana wong qiraahe apik, makhrote apik. Engkek juara qiraah paling entuk umroh. Diundang presiden, diundang menteri, amin qiraah ning kabupaten, entak entuk. Imam masjid iki macane keliru, tapi mungkin pendiri masjid, mungkin si digoyo wakofan tanah. Dekne macane Quran ra fasih tapi memberi ke Islam, tanah diwakofno go masjid. Nunggoni masyarakat 16 gawe masjid. Dia pendiri Jumatan pertama di kampung situ. Gak tahu untuk apa kok Islam. Kowe pinter entak entuk kok Islam. Terus kowe ketemu pangeran ayo. Kowe kok goblok makhraj, tapi pertama wonten masjid iku kula. Lah sing fasih makhraj, kowe kok fasih makhraj. Hadiah apa untuk umroh? Ya wis umroh ae. Swarga ben digo wong iki. Kena dikonokno pangeran. Ya aku ya ora bayangno tenan iki misale. Saiki ciri utama ngitmai Islam ngekeki tantuk, ayo jawab. Ayo jawab. Ngekeki yunfikun. Mulane kula kadang dadi wong alim isin perkara ini. Lho kula mboten sombong, kula sering nyetak Quran nganggo dhuwit kula. Nggih sebagian diuruni donatur, sebagian dhuwit kula. Mergo kula isin, kula wis sering disalami template tiyang, sehingga saya harus pernah memberi Quran. Di puluhan juta, mboten sak juta orang. Karena saya malu sering mendapat dari Quran, saya harus memberi. Kula kono kitab wong nganti lali jumlah. Saking saya ini biasa keceluk wong alim untuk salam template, masa saya tidak memberi? Karena tadi, sing tok ganjaran iku memberi, yunfikun tuh memberi, al-yadul ulya khairum minal yadis. Nah, tapi nek aku misalnya Quran waca tenanan, juara lomba untuk umroh, untuk penghormatan. Ya ora haram, nah harame ora kan. Tapi ke wani ketemu pangeran hubunganmu mbek Islam mentuk kowe wani. Nak wani ya monggo. Wani kula niku jauh.